Unjuk dumateng Mbak Eni ingkang mijil saking Laladan Dudak Awu Krat. Dudak Awu Larangan. Mangga. Iya, arep kliru to. Ijah Sri Tanjung Sekar Gumelar. membela yang bayar. Rada-rada anyep ya diudeni barang ya, Mas. Ya, Nduk. Iki lho udan tiba. Lho apa bahasane lak ya diudani to, Mas? Ora, diudani ditibani banyu ngono kuwi lho. Tibani banyu udan maksudnya. Ditibani banyu udan. Lah lek ngono kan 50 dewan to, Mas. Ya dicendekke diudani. Ya. Badhe gelem ngudani niki. Aja. Lho, piye to? Aja ning kene maksudnya. Nanti, Nduk. Ya ning kisar-kisar kene apa ning buri-buri Iki lho, kono lho. tukang syuting ya, Mbak Ning, ya. Piye tukang syuting iki wis siap-siap kok, Mas. Siap. Gumilang lho, Nduk iki. Nggih Gumilang sampun iki. undang kawentar Mas. wonten Alaladan Jepara Kota Ukir. Nggih. Sapa sing ra arti gumilang? Aku ora ngerti. Ora arti ta? Ora ngerti. Ya, pokoknya yang delok YouTube ada gumilang. Nah, langsung pateni ya. Lah kok dipateni. Ayo monggo disyukurno yo. Sekar bisa gunung desa Kali Garang. dadi Gunung Desa dadi reja. Sekar gumelang yang bayar Ijah Sri Tanjung asoy unjuk dumateng tamu ingkang mijil saking Kali Garang. Mbak Ida CS. Monggo.
mijil saking Panti Busana. Halah, Niki halah. Raka Garwa ya Allah ayune. Mas aku kapan? Kowe kapan nduk ngenteni bal panen jagung ya Nduk ya? Alah, lho aku ame mbok kawinke karo jagung apa piye kok ngenteni panen jagung? Niki Mas Muhammad Irfan Farid. Nggih. Wah, jan elok tenan ya Mas ya. Walah. Sakinah mawadah warahmah Amin. tetep saomah ora bakal pisah nganti yaumil kiamah. Amin. Amin. Dan cepet entuk momongan, Nduk. Iya, lho ngene iki kan wayahe pas ya Mas. Ya pas rada udan. Rada udan ya diudani kuwi mau. Aku mbiyen ya ngono, Nduk, wayah ketiga. Piye? Nangkang rakno banyu anggar wayah Sakno, jinabat. sakno. Pola aku ngetir langsung Ya, Lek. kali gede. Kok iso? Ya. Nggih, niki muah saking pundi niki, Mbak E? Saking Make up. saking mriko. Nah, saking Ya saking mriko. Saking mriko, Nduk. Ya, Nggih. monggo. Kula nggih saking mriko to nggih Mas. Monggo, katerasaken. Cedetan Yuk. sajroning ati. Asuy. Niki Mas Muhammad Irfan Farid niki pekerjaannya saat di